Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammad, khususan ila ruhi syaikhi wa murabbi ruhi simbah Kyai Haji Ahmad Mutamakin, simbah Kyai Haji Abdullah Salam, simbah Kyai Haji Ahmad Nafi Abdillah Abu Ya Ahmad Minan Abdillah, simbah Kyai Haji Gufran Tahlan, ugi para wali, para ulama, para sesepuh Desa Grit ingkang sampun sumare, khususipun ahli kubur kula panjenengan sedaya, wabil khusus sedaya Bapak Lurah perangkat kasepuhan ingkang sampun sumare, mugi-mugi sedaya dosa-dosanipun tingapunten dening Allah Subhanahu ala hadhihi niyyah bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina shiratal mustaqim, shiratal ladhina an'amta alayhim, ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin ya rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fil Qur'anil azim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يأته مؤمنا قد عمل صالحات فأولئك لهم درجات الأولى جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على حبيبنا وشفيعنا ونبينا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد siril hayatil wujud wa sababil a'dami li kulli mawjud sahibil maqamil mahmud wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil maut. Amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim, para kiai, para ulama, para sesepuh bini sepuh kasepuhan sedaya, wabil khusus panjenenganipun Rama Kiai Abdul Rashid, Bapak Kiai Hambali, Bapak Kiai Kadarisman, Bapak Kiai Abdul Rahim, ugi para Rama-Rama Yai, para sepuh, Bapak Petinggi Desa Grit, sedaya sak perangkatipun ingkang kawula mulyakaken lan ingkang kawula dongaaken, mugi-mugi pinaringan panjang umur. Ketua Panitia Pengajian Umum dalam rangka Sedekah Bumi Desa Grit, Bapak Suprianto sakrencangipun. Ketua RW Bapak Saduri sakperangkatipun ingkang kawula mulyakaken. Konco-konco Banser Ibnu IPPNU Muslimat Fatayat Ansor ingkang hadir ingkang kawula mulyakaken. Grup Qasidah Modern New El Safa istimewa. Alhamdulillah. Kowe tek slot subur ya, Nduk.
Gusti ingkang kula mulyakaken pimpinan Qasidah Modern New El Safa Abah Malik ingkang kula banggaaken. Boten ketinggalan Bapak Ibu adik-adik sedaya hadirin hadirat jalisin jalisat mustami'in mustami'at qa'imin qa'imat alhamdulillah. Niki ogra akli aku agak tumun pengajian umum kok kursi ini goyang-goyang. Iki konek ana lagune musike muni ambiar. Alhamdulillah muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu atas sedaya limpahan nikmat rahmat hidayah lan inayahipun Allah dhateng kita sedaya. Sahingga sampai saat menika kula lan panjenengan taksih ginanjar wilujeng pinaringan panjang umur. Pinaringan tetepipun iman Islam. Khususipun pinaringan sehat lan waras alhamdulillah. Alhamdulillah. Ibu kenging napa kawula matur nikmat agung ten zaman akhir. Niki kata fitnah musibah. Niki dina akeh wong waras tapi ora sehat, akeh wong sehat tapi ora. Nek ana kiai ngaji kok malah ngodak. Riwa ngontak. Ana yai ngaji kok malah dolanan hap. Iku cetha wong sehat tapi ora. Mugi-mugi sedaya sing hadir pinaringan sehat lan waras. Allahumma ya Rabbal. Salawatuki salam kaunjuk wonten pangkuanipun junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi pangajab mugi kula panjenengan sedaya kaparingan kekuatan lahir lan batin nggih Bu. Sehingga saged ngelampahi sunnah lan syariatipun Kanjeng Nabi. Mugi-mugi kita sedaya didaku umatipun Kanjeng Nabi lan angsal syafaatipun Kanjeng Nabi. Amin. Allahumma ya Rabbal. Luar biasa desa Ngerit. Masyarakate guyub rukun. Kompak damel acara sedekah bumi mboten baen-baen. Sampai meriahe kados ngeten padahal iki sembarang ya larang kabeh. Nggih napa mboten? Beras saiki mundhak, gula ya mundhak, sewa tratak ya mun. Nyewa salon ya munda, kosida ya melumun. Sangune kiai. Sapa muni mudun mau? Aku mudun. Nek iki diterus-terusno istiqomah anggenipun syukuran kali Allah. Bumi Ngerit subur makmur. Ditompo sedekai muga-muga masyarakat Ngerit murah pangan, murah sandang, murah papan. Allahumma syukur kalih nikmate Gusti Allah gawe acara sing kados mekaten meriahe. Aku bersyukur pada Allah atas nikmat darinya. Ni'matnya imanku rasakan untuk sujud sembahyang diberi ni'mat sehat. Amin. Ibadah tambah kuat. Suami rajin. Anak-anak pun taat. Hidupku bahagia.
di dalam keluarga tak pernah mengeluh ataupun keluh kesah. Bersyukur New El Safa. Sholli ala Muhammad. Sholli ala. Ya Allah, limpahkan rahmat-Mu atas segala nikmat yang Kau berikan kepada Desa Grit Celuwak Pati. Amin. Seneng artine jenengan cocok karo kosidah niki, cocok karo kiyaine. Alhamdulillah iki Pak Petinggi nek desane jenengan gawe sedekah rutin ngrawuhno tiyang sementen kuatae, insyaallah desa Ngerit ora bakal ana musibah. Iniki syariat sunah Kanjeng Nabi nglumpukno wong jak syukuran. Soale napa? Allah niku sampun dawuh ten Al-Qur'an. Nek petinggi duwe setempel nok nggon bali desa, Gusti Allah duwe setempel ten Al-Qur'an. Surat Al-Anfal juz 9 ayat 33. Waman
كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Istighfar bareng-bareng, ora usah mik, aku kepengin sing rawuh istighfar kabeh, dosane di ngapura, muga-muga aman desane kula jenengan. Astaghfirullah. Amin ya Allah. Minal. Amin ya Allah. Rabbi. Wa. Semangat tambah sambung sholawat, sing sholawate buanter ikhlas tak dungan iso ziarah makome Kanjeng Nabi. Muni kabeh sing iso ruwet njero omah iso rembulung pos kampling. Ya Rasulullah. Isfa'lana ya Rasulullah. Antufatai haji. Ya uhailal judi wal. Ya Masya Allah. Merinding kula Bapak Ibu. Kula isuk-isuk iki mau mambu wangi mak sriwing. Jenengan mambu ta mboten? Mambu apa? Malah mambu entot jare. Gething aku. Wong ngaji kok ngentot. Saestu Bapak Ibu, jenengan kok cinta karo tanah air jenengan gerit ngaji sedekah bumi teko kabeh. Insyaallah Allah nibakno rahmat ridane ten mriki. Allahumma ya rabbal. Ya wis ben ngajine cepet berbobot singkat takei ilmu ben supaya wong gerit tambah do rukun, ekonomine tambah do sae, anak-anak itu soleh solihah, keluarganya sakinah mawadah. Soalnya aku begitu ngadeg nok kene ngerti sing ibu-ibu ten mriki lho niki. Nek sing kene ora patek. Sing kene iki aku ngerti langsung ngancelop atiku. Tak delok wajah-wajah do kakean angsuran kabeh. Iki lho sing iki. Tak delok wajah-wajah do ahli utang bank Mekar. Ibu. Ana ta ora? Ana sing tukang ahli bank Mekar. Wonge teko. Ketuane kuwi. Ya mulane tak kei ilmu ben supaya jenengan niku uripe do tentrem ayem. Rezekine lumintu ora ahli utang nengut. Iki ngilmune para wali. Wali niku Pati, Jepara, Demak niku tunggal siji, tunggal nasab. Waline Allah Demak, Pati, Jepara, Kudus niku tunggal siji. Kula nek kalih wali cedhak, soalnya kula tes putune mbae. Guyu mau nggak ngenyek ket mau tadi. Bojone sapa tak kudu ngabang. Oke. Aku nek karo wali cedhak wong aku jek putune. Sampean putune sapa? Aduh.
waline Jeporo pati dadi siji. Contoh waline Jeporo Ratu Kali wis do krungu kabeh sampean terkenal. Tapi niku gelar, asline mboten niku jengene. Jengene niku Dewi Retno Ken. Bapake nok Demak dadi raja jengene Sultan Treng Trenggulin dolmu. Wayu-ayu goblok ta ya. Trenggono kok Trengguli. Panggenah. Sultan Treng bapake jengene Raden Fatah, Fatah duwe bapak jengene Prabu Brawi. Mojokerto sapa mau? Mojopahit, Mojokerto. Brawijaya duwe anak Raden Fatah niku hebate Wali Songo dakwah Islam dilebokno ring kerajaan. Dakwahe Wali Songo niku paling betul, paling manjur, paling pas nok tanah Indonesia. Disini ngeten iki alat musik digawa. Lho iya, Kanjeng Sunan Kalijaga niku rak musike dilebokno masjid, nggih ta mboten? Ngantek ana wali jengene Sunan Bonang. Ngertos Bonang? Bonang niku alat musik gamelan kuwi. Mulane nek ana wong ngarani musik haram ku ngajine turang tutuk. Sunan Kalijaga nggawa wayang sak musike dilebokno masjid. Sapa sing wani ngaramno Sunan Kalijaga? Jajan kowe misah nang ngarepe makam. Biyen jenengan dakwae bid'ah haram Mbah Sunan. Muni yo ngono nek wani, nerak mulih ndodok sikile ketekuk. Mlebu kerajaan Brawijaya ndung akhire mlebu Islam dinikahno karo adine Syekh Jumadil Kub. Duwe anak wali jengene Ibrahim Asmara. Asmara kondi di anak wali nok Surabaya Raden Ahmad Rahmati la Sunan Am. Ampel di anak wali nok Tuban Maulana Mahdum Ibrahim Sunan Bun. Bonang duwe anak dik lanang nang nggon Lamongan Raden Kosim Sunan Dra. Derajat duwe adik wedok Ayu Alimah namine Siti Murtosimah. Dinikah Raden Fatah makome nang masjid alun-alun Demak. Jenengan nek pas ring masjid Demak nek kepengin keluargamu tentrem ayem masjid Demak mburi makom kuatah. Moro luru makom sing ora ana payone. Wabeh dipayon ana makam sing ra dipayon iku makame Sultan Fatah jejere Siti Murtosimah. Duwe anak Sultan Trenggono, Trenggono duwe anak wedok loro siji Dewi Retno Kencana dinikah wali Jeporo sing ning Mantingan namine Sultan Ha. Apal kabeh. Duwe adik jengene Dewi Cempaka dirabi dinikah Joko Ting ngombe ya, tak gebir degan kelem ae. Kayak ora wedi kualat iki. Joko Tingkir wali Jawa kok ngombe dawet. Joko Tingkir iku wali Jawa muride Sunan Kali kok malah ngombe. Joko Tingkir di anak Pangeran Benowo, Pangeran Benowo di anak Wali Nopati terkenal namine Mbak Ahmad Mutamak. Mutamak ini ku putune Joko Tingkir Sultan Hadiwijaya, Pangeran Benowo Sumo Hadinegoro, Mbah Mutamak ini Sumo Hadiwijaya. Ya doa apal jengin Wali Songo tau. Nate jaroh Wali Songo tau. Apal apa ora jengine? Sunan Gresik Maulana Malik masuk. Sunan Ampel Sunan Giri ana sing apal wani maju. Mani maju apal nyanyi maju. Maju apal wani maju apal tak hitungi ping telu anggir wani maju apal
Satu, dua, Rakwani Elsafa Wali Songo, selalu ala Nabi Muhammad. Salah ya Rakwani maju. Ya maju. Ya Allah, mugi-mugi Mbah Wali Songo hadir ten gerit. Hadirkan para wali-wali untuk memberkahi desa Gerit aman santosa. Amin. Allahumma amin. Sing apik tak warai ilmune wali ben jenengan tambah ayem uripe. Allahumma nek kepengin desa Gerit dadi desa sing baldatun thayyibatun warabun ghafur, desa sing permai makmur, aja ngantek tangga karo tangga do seneng nesu-nesunan ngomak ngamuk ra kena. Ana ta ora? Tangga karo tangga rak loro-loroan ana ta ora? Wonge teko. Kudunge apa? Abang. Abang neh.
dulur karo dulur neng-nengan gerit ana ta ora? Ana meneh. Linggahe kampung ndi iki? Nek jenengan kepengin desamu aman, aja do gampang ngamuan, aja do nesa-nesunan, aja do ra kena sabar. Ngilmune wali niku kudu sabar. Aja ngantek nalika difitnah ora kenanan. Didolimi ngamuk, aja. Nek wong arep dindolimi, nidi difitnah, kok sabar ngalamat dadi wong sing bakal munggah pangkate, bakal dikasihi Gusti. Carane pripun yai, ben supaya ora kenanan, carane jenengan aja ora tau salat, khususe aja ninggal salat jamaah sub. Loh ya, urung-urung wis muni abot. Ibu, kene kampung kene nek salat ring masjid apa musala? Musala kene nek salat subuh pirang baris? Kowe kena dikandani ta ora? Nek mbok terus-terus no kowe diundang Gusti Allah rak gelem teko. Nyuwun sewu. Kowe manggon nang nggon gerit iku karepe Allah, kowe iso kepenak nang kene iku sebab Allah, iki donyane Allah. Kowe diundang kon nyembah kok ora gelem teko, ati-ati. Tekane bencana ngene Bapak Ibu. Tak kei praktek ilustrasi. Ibarate jenengan nandur wit pelem nang latar. Cilik mbok sirami sampe gedhe, gedhe, gedhe ana uwohe. Cara ngen kula woh pelem cilik pelem nom cara nggon kula niku pentil cara kene napa padha napa sami pentil bareng ana pentile bojone nyidam mas aku kepengin mangan pentil tulung jupukno pentil ning latar sing kok tandur kuwi nek rak mbokeki kok anakmu ngilar. Siap dik menek wit bareng tekan-tekan tengah-tengah wit ana angkrang telu nyokot cara kene angkrang apa? Teranyang kerangkang nah iya mulanya aku takok nek cara nggon kula angkrang cara kene kerang langge menek wit ana kerangkang telu nyokot siji nyokot kelek loro nyokot weteng telu nyokot. Iki lho, sing mbok delok apa iki? Iki lho. Iki kok saru. Lho iki lho. Sarung. Kok sarung. Jerone sarung ya. Kurang ajar, kerangkang rak melu nandur, rak melu duwe, rak melu nyirami. Aku sing nyirami, aku sing nandur kepengen mek pentil bojoku kudu kok malah mbok cokot. Ya nang. Mudun sangka wit. Mlebu omah golek kaos blong disuwek-suwek lebokno lengo liyun, menyak tanah angkrang sak wit diobong kabeh. Ngomong ngene iki aku paham ta rak kowe? Sing nyokot angkrang. Sing diobong ini ya aku ngomong ini paham rak wong gredi. Padahal ketika diobong kerangkang sawet iki ana kerangkang lagi ngemiki anake. Aku rak melu nyokot dok le, temen le aku nok kene tengok-tengok ngemiki anakku lho. Rak peduli kowe kerangkang kok. Wong gret do apik kabeh, ana gret 1 2 3 punjule 10 jarak maksiat nek nggon desa gret terang-terangan gawe rusuhe gret Allah nibakno andhap nek wis kadung andhap tumiba sing elek ya kena sing apik ya. Mulane ki ngundang aku tak terangno ben paham. Wingenane Demak ana udan banjir mireng mboten?
sing kelep ora wong elek entuk. Makom wali kelep, masjid kelep, nggih mboten. Madrasah TP iki kelep padahal ora salah, sing salah sebagian oknum sing jarak maksiat nantang Gusti. Sallallahu Muhammad. Mulane kowe nek diundang Allah lewat muadzin ora gelem teko, kowe nantang Allah. Na'udzubillah min. Hayya 'alas shalah. Langsung mangkat. Oh iku andan Mekah. Andan kan beda-beda. Ini Madinah nyodok dawa awai. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Madinah Jeporo, Baitul Makmur, alun-alun nyodok kasar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nek gonku wapek, singgon bagian gonku. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gonku gerit krungu bolak-balik kok nirokno. Dienganane sing andan dina krebu wingi sing apa bar subuh aku liwat. Aku liwat dok, astagfirullah andan kok ngene. Mambu kuburan. Nandan rak niat. Wa barawa. Wa kembar. Subuh-subuh. Hai ala sholat. Pujian ngasok angin watuk mlebu sepleker buanter Allahumma mau diundang Gusti Allah kok malah ora gelem tandang malah iki pempesan tara cakwe iki lho klambireng pempesan tara. Guyu kok sampe ngono ngkuk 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 ngkuk. Molane ayo do salat, aja do ninggal salat, khususe aja rak jamaah sub. Ayo padha salat kanggo sangu. Pitulas rokat rina wengi aja caping gunung New El Safa. Sallu ala Nabi Muhammad. Muga-muga sing nyanyi sing gwedhi. Thank you.
Keku rondo ta prawan? Kula. Kasih tahu enggak ya? Kasih tahu dong. Aku ngene lho, Nduk, aku luru mantu. Nggih jenengan. Mantu napa nggih jenengan piyambak? Aku wis duwe bojo. Gadah. Aku luru mantu, aku duwe pakde umur 80 taun. Hei, dikandani. Umur 80 taun. Alah. Gelem ta ora kowe? Mboten. Nek kalian jenengan kalau pikir-pikir. Oh, nalarmu elekmu. Rumahsamu kiai ra ya kudu wayah barang ya. Lah nggih. Wis lanjut lagune lanjut. Hayo padha. Masyaallah. Kanggo sangu ning akhirat. Tapi tulas lega. Rewel. Kados dik dalu niku lho. Amplop ngonteni tak buaki nggon aku tampang. Rokok. Ah, iki senengamu ngrampok kiai kowe. Antar suwun iki. Padha-padha kene iso engko tekan ngomah tuku pentil digembesi. Alhamdulillah. Iki ngene iki tak kandhani sampean ngene iki tak tuturi kon salat ngene iki srek ta mboten? Tersinggung ta mboten? Alhamdulillah. Berarti ngalamat wong gerit iki bakale doa ahli jamak. Allahumma ya rabbal. Wong semene mbrae kok tak delok omahe ya rapet apik-apik resik-resik gerit masyaallah. Mosok ana musala masjid mok sak baris wayah subuh. Doring ndi kowe ngono kowe? Ngene wis kadung Gusti Allah emosi gondop nesu nibakno andhap ring jenengan ya awake sehat kowe pamane didhawuhi Pak Petinggi ayo 17 Agustus 1 Muharram pamane ngokar nafal mlaku 2 kilo kuat mboten munggah mudun swalayan matahari ngosopang shopping kuat apa ora dina minggu ndal-ndal ngesenam ngono ana ta ora sing lanang mbok gawe nang tengah sawah sik gegere kuwi lengkileng sing wedok nang omah apa iya cocok glewang-glewing ra ndi isin bojone gegere sik kileng-kileng bacoki telo ngono kok diundang Allah padahal musala masjid ya paling 200 meter. Lah kok kowe ora gelem langkahno sikilmu? Sikilmu ya do apik, kowe ya do sehat. Nek Allah kadung ngondhop, nibakno andhap, otot sikilmu ditekuk pangeran siji kapok kowe. Mlakumu wis ngene iki. Ring ndi lek? Jalan. Ayo ngomong-ngomong. Sikilmu sehat, tanganmu sehat, diundang Allah ra gelem teko, nek kadung ilatmu ditekuk Gusti Allah, kowe ring ndi le? Halan. Lek. Apa? Sandalmu temok sitok lek. Heli. Karo iso sikil, sikil hobok iku. Ring dile umatan. Cak cilik ta kok. Napa lek jembatan? Wa umatan. Apa ta lek jembatan? Wa umatan. Jum. Nek wis kadung ngene kowe mangkat jumatan koma jam 8 esuk tekan masjid Barasar. Rindu le umatan ngamuk saiki nek ora trimo ngamuk
ngomongku serius kok, sholat itu penting mbok nggih samae lah. Percuma meratan mulus cor-coran kolak tapi ini melakumu ngene percuma mamolo jegleng-jegleng ring dilek walan halan rekoso nek wis ngono iku kiamat teko. Ra kiamat piye lah, montormu ninja fiction ula iso jegleng ula iso apa mana bojomu ayu-ayu ngono ku ya ula uat bocah ngene-ngene iki lho ketok ayu nang dhuwur panggung wedhane 3 jam nang omah padha wae aku tau dolan ngene cah kuwi ya mamula tak delok sikile kaya dangkel gedang kok teman iki kadung di bojo ngono-ngono ku aleh wis tah bocah ngono kene kadung njaluk ra kon dikatani meneh sing tengah mau sing nyanyi mau lho Suwali Songo mau lho wah jae iku kadung njaluk ra kon dikatani asli ya betul lho aku ku masamu makrifat tok bocah iki kok bojone ora nang dhuwur kasur ati-ati mas ayo ta mas lewat mas aku kudu mas lewat aku bojomu nduk mas kudune mbok kuat-kuatno mas sak kuat-kuatmu aku ikhlas sarung dilorot jet metune malah ngene ola ben iki ben anu ben sing ra ahli jamaah ben mikir oh iya bener imajid yo ring diyu nguya tanteni cepet didenake ngono ta aku kok gething dak kowe kok nek cepet tanteni ngomongku salah ta bener ya jal kowe iku do sehat diundang Gusti Allah syukur karo nikmat malah kowe kufur nggih napa mboten. Kowe diundang ora gelem teko jenenge wong som. Kowe ngundang wong, anakmu mbok undang, mecece ora gelem teko, srek mboten? Bocah kok sombong, diundang wong tuwa kok ora mar. Anane bencana iku sebab ana kesombongan ana atine. Apakah ini akibat kesombongan manusia? Karena sudah merasa menundukkan semesta. Betul apa ora? Agama cuma di lisan, tak lagi diamalkan. Keimanan pada Tuhan cuma berupa slogan. Masih perlukah air mata untuk menangisi dunia yang selalu dilanda bencana macam-macam malapetaka. Iki lagu angel Elsafa kok iso anjen jos bencana New Elsafa. Sallu ala Nabi Muhammad. Isra iso. Masya Allah. Ya Allah. Selamatkan desa kami dari segala bencana musibah. Amin. Allahumma amin.
sadarkan kami ya Allah pentingnya sholat, agar kami bahagia dunia akhirat. Astaghfirullahaladzim. Agama cuma di lisan, tak lagi diamalkan. Keimanan pada Tuhan cuma berupa slogan. Masih perlukah air mata? Lucune sing ngono. Piye dolanan kepenak cak kuwi. Ya Allah, nduk, nyanyimu sangat menusuk kalbu. Apakah ini akibat? Suarane kaya sinden. Masya Allah, bener Bapak Ibu, musibah anane teko, kowe do sombong karo pangeran. Dikei nikmat tanduranmu tukul kepenak, lancar berkah, kowe rak syukur karo Gusti. Mulane tahun ini sedekah bumi ngundang kulo, kan aku rak tahu nak gini nembeni kita langsung tak pok inti permasalahan. Nek kowe kepengin desa ngri tambah berkah, masyarakat tambah napa namine rukun, guyub ekonomine lancar, coba bayangno masjid musola setiap sholat kebak koyo sholat riyoyo nggih mboten. Aku takok jawab, riyoyomu tekan ndi nek sholat? Dhewe nek riyoyo nang masjid tekan ndi? Tekan ratan ambir subuh tekan ndi? Ya ayo, aku takok iki, aku takok. Sing gendeng aku tak kowe. Subuh iku hukume sunat ta wajib? Oke. Okay. Riyoyo sunat ta wajib? Sunat iku. Riyoyo ku sunat ta wajib? Kenapa kowe salat sunat sampe mbok rewangi pol ratan? Setahun sepisan. Wong sak ngrit ayo demo petinggi. Nggih, salat subuh nek iso gawe aliran anyar setahun sepisan. Wong ora arti hukum sunah karo wajib iku apik wajib. Nek ana wong seneng salat riyoyo nang masjid tapi subuh ra tau jamaah, iku udle kuwale. Udile apa? Riyoyo iku sunah, subuh iku wajib.
padha karo wong sing senengane riyaya ring masjid salat subuh rak tau ring gelem masjid jamaah iku padha karo ndekne sabukan ning rak katokan. Sabuk iku sunah, katok iku. Kowe ring celuwak numpak montor katokan ora sabukan aman mboten, Pak? Aman sing mbok nggo sing wajib. Tapi niki ring celuwak numpak montor seku pilek sabukan tok rak katokan. Kena angin lato-latomu ketok. Pecah lebar kowe. Ibu, jawab sing banter. Kewan apa sing sabuke lengkap rak katokan? Jawab. Jaran, betul. Jaran iku sabuke lengkap. Weteng sabukan. Geger sabukan. Kaca tomotonan. Sepa ondal. Neng ora ka. Ibu-ibu duwe bojo gelem riyaya entok ning rak gelem subuhan, berarti padha karo duwe bojo. Berarti turu awor bojomu padha karo turu awor. Diambungi bojomu padha karo diambung. Esok-esok gekno kopi, paro berarti padha karo gekno kopi. Oh, jaran gerit maliter. Ngombene kopi. Ayo mulai sakniki momentum sedekah bumi 2024 masjid musala sak grid kebuak kabeh ketika ana jamaah salat. Setuju? Setuju? Allahumma ya rabbal. Alhamdulillah wis lega aku iki. Wis lega. Sing kedua. Yai kula niki kadang-kadang duwe toko rak payu. Kadang-kadang kula tandur ora sesuai harapan. Awakku lara-lara tak laborat ora ana penyakite. Ngoten niku kula ndak disatet tanggaku iki. Ora usah ndek pikiran ngono. Suudon sing ngene. Aja ngasike ndek pikiran suudon karo tangga. Upama iya ora usah munamuni diempet ndung solusine pripun yai? Gampang. Nek ana jenengan kok dalam fase-fase terendah kaya ngono kuwi, duit rapate nyekel, mbugae rapate lancar, awak lara-lara dilaborat ora ana penyakit, nek anjen iku ana satet sihirno awakmu, ora usah bingung, ambil air wudu. Banyu wudu aja dibuak tadai ember. Jadi ngisor iki ember kowe ikran. Banyu wudu sing ning ember ngonek wis nyodok kebak lebokno omah campur karo godhong kelor. Cara kene apa? Cara kene kelor. Wai 7 lembar. Campur godhong kelor karo banyu wudu terus tanganmu teneng lebokno banyu celupno sikute kudune kelep. Lah kok leren kelep yai? Anggota awak, saawak mbok jiwit lara kabeh kejaba kowe jiwit sikut. Sikut mbok jiwit sak bantre rak bakal lara. Ora usah mbok jajal-jajal kowe rak ngono. Kandhane iki ora ngandel cak kowe. Jajal-jajal. Jajalan. Banter sing jiwit banter nek lara iku lho welehno aku. Celupno tangan tengen. Sikute kelep wacakno kulhu ping 3, al-falaq ping 3, an-nas ping 3, ayat kursi ping 3, la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim ping 3. 5. Falaq ikhlas, al-falaq, an-nas, terus apa? Ayat kursi, la haula. Terus didudut ko banyu wundu. Sisa-sisa banyu digiraup. Iki hebat luar biasa.
rumah tangga dikacau wong, disihir wong, bojomu disenengi wong, dong diceraikan, dong diganggu, ora usah susah. Banyu wundu iki gebyurna latar. Makna teles. Terus sihire ilang. Tokomu ra payu, ge ngepel toko. Tanahmu ra iso tandur, dige nyirami tanduran. Awakmu loro dilaborator ana penyakite, gawe adus. Nek anjen awakmu ana sihire ana satet, balik karo wong sing nyatet. Sallallahu Muhammad. Taun wingi aku tau ditekani wong Kembang. Meneng. Pinggire Bang Sri Kembang. Ku ngaji ngeten iki, esuk-esuk wonge teko, lanang, wedok, pakane makane karo anake. Esuk-esuk. Assalamualaikum, Yi. Salam. Lho, Pak Kaji, nek dalu petok ten Kembang. Nggih, Yai. Kula nderek ngaji ne jenengan. Jenengan ne ngaji kepenak. Kula nggih seneng, nampane gampang, mboten ngantuk, lagune nggih apik-apik. Ning kula gadah problem. Apa, Pak? Problem. Bojo kula niku nek dalu nangis. Ana apa nangis? Nangisi anak kula. Kula gadah anak wedok umur 40 tahun durung payu rabi. Ya Allah. Saestu, nggih. Niki kok tiyange nderek. Padahal anak kula ayu, Pak Yai. Putih dhuwur. Mbugae ten Bang Swasta ten Jepara, Jalan Pemuda niku. Eh, jamene undang. Mangke terawang nggih, mbok menawa wonten apa-apane. Siap. Aku nek kon ndelok sembarang-barang ketok. Diundang, Duk, diundang Pak Yai. Nggih, Pak. Mlebu, bareng tekan ngarep, aku gayane tetok merem. Terus donga umit. Sumiati. Terus bareng tak wacana rapal terus aku melek jerit, "Ya Allah Gusti Pak Kaji, anakmu wis ketok cetha." Wis ketok apa? Maksudnya pripun Pak Yai? Anakmu dipageri wong. Ora bakal payu rabi selawase anakmu. Astagfirullah Pak Yai, ibu langsung masyaallah, tenan iki demi Allah, anakmu ora bakal payu rabi. Ana pagere nang awake. Lah pripun carane njipuk pagri? Bedal dalmu. Pager goke kok bedal. Tanmu apa, Nduk? Senin Pahing, Yai. Oh, pas iki dina Senin Pahing, ana wudu nang kulah ping 7. Aja pedhot, wadahi ember, tak jipukno kelor ten borong mburi pesantren. Mburi pesantren kula wonten kelor kathah. Tak jipukno terus engko digi adus. Ya, bari digi adus, eling-eling. Pas kowe adus, pas ngonoan. Cara kene apa iki? Apa? Iki lho apa jenenge apa iki? Ngonoan. Hah, gemblong. Ya aku anut iki kok. Kowe pas adus, pas gemblong. Pas gemblongmu, Nduk. Gebek godhong kelor. Ana apa kowe? Kok licet-licet dolmu? Yo, nggih syarat ya alus-alus wae to. Malah digebek banter ya bodal badil. Wong sing digembok ku ngono aneh kok, Nduk. Isane gemboke udar iku kena banyu wudu godhong. Nggih syarat. Ngoten Pak Yai, nggih. Ayo ana. Bareng adus temenan. Aku kan kiai, kepengen memastikan adus apa ora. Kok nginceng ki nalarmu karo kiai kok elek ki? Aku liwat entok ya. Aku liwat kulah iku lho memastikan adus apa ora, kok malah nginceng. Ah, pas aku liwat ana swara osok-osok ngono. Wah, mandi ya aku iki. Yes, yo mantep. Terus mulai. Bareng mulai pamit Yai pantuk muga-muga hasil maksud yakin dok hasil nggih Yai rong dino aku dibel Pak Ane Pak Kaji ning ngebele mbek ndredak aku salah paham ngebel kiai kan mesti rada ewah-ewah wedi. Assalamualaikum Yai. Salam Pak Haji. Bapak Yai mangke malam Jumat bar maghrib ten ngene kula nggih Pak Yai nggih. Aku madeg rumah saku mati.
Mosok bar digebek ngono aneh mati ya kan mesti. Boten yai boten mati. Angsal lamaran Pak polisi duda rak ndi anak omahe bloro. Niku ditampa ta mboten? Tampa iku jawaban. Soleh iku. Matur suwun Pak Yai. Aku pas duwe gada jadwal nang daerah mriki to, daerah Sirahan mriki, nggon masjid kuwi pesantren, aku mampir bar maghrib mlebu omah langsung krasa. Masyaallah, masyaallah. Omah kok kaya ngene ji, omahmu kebak satet, kebak setan. Mosok Yai, astagfirullah temenang, iki anakmu ora sida rabi. Allahu Akbar. Estu Yai, ora sida rabi. Iki sing serik karo anakmu, wonge luru dukun sing wani ngedak Quran. Ndak wonten no Yai sing wong ngedak Quran. Walaqad darana li jahannama lahum qulubul la yafqahuna biha wa lahum a'yunul la yubsiruna biha wa lahum adhanul la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah gawe jahanam iku sing ngebaki besok wong duwe ati ning rak duwe perasaan. Tangga tegel disalahi. Duwe mripat ning ora ketok, dulur disatet. Nggih to, Mboten? Duwe kuping ning budhek rak krungu tangise ibune anger bengi. Wong sing kaya ngono iku kaya kewan, ulaika kal an'am bal hum andal, bahkan luwih elek timbangane ke. Dandung pripun yai solusine? Lah niki makene mboten sias lah piye ra isin bocahe. Saesuk jam 7 esuk omahmu kudu ana tulisan Quran. Surat Nuh juz 29 ayat 18. Rungokno wong ngrit. Omahmu kok mbok tulisi ayat iki anti satet. Surat Nuh juz 29 ayat 18. Rabbi ghufirli wali walidayya wali man dakhala baitiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minat wala tazidiz zalimina illa tabar. Ya Allah, ampuni dosane kula. Lan dosane tiyang sepuh kali kula lan dosane wong sing mlebu omah kula. Ayat kok ngene apike. Wong sing mlebu omah kula sing niate muslimin muslimat silaturahim dosane jenengan ngapura. Tapi nek ana wong ring omah kula ring tarangan kula kok ndokok-ndokok uyambang boreh lemah-lemah kuburan arep nyatet, ampun jenengan tambi wala tazidiz zalimina illa tabara, ampun jenengan tambahi marang wong dolim kejaba kehancur. Catet tekan dirak bakal mempan babar. Sholli ala Muhammad. Akhirnya akad nikah terjadi. Aku sing ngagetno ora ana setahun 11 bulan bayine metu kembar. Aku dibel bae. Yai putu kula lahir sing lanang ganteng sing wedok ayu yai dampit masyaallah. Aku guyu karo bojoku dibel iki lho berkahe ngono anti gebeg godhong kelor. Alhamdulillah. Iku sing jenenge perjuangan. Aja putus asa. Kowe nek diuji Allah aja putus asa. Tetep berjuang rina wengi sing ibune berdoa, soale wong urip niku butuh perjuangan dan rakit-rakit ke hulu. Berenang ke tepian. Sakit-sakit dahulu. Baru kemudian bersenang-senang. Iya ngelne lagu iki. Muga-muga ilsafa iso. Perjuangan dan doa. Sholallahu alaihi Muhammad. Nera iso tak genti. Thank you.
Allah, jadikan kami orang-orang yang ahli berjuang. Ketinggalan wis do ngantuk kabeh. Lho aku mau dadi kiai sing rak bijaksana. Lho, aku ngono kok. Aku ku mau diarani kiai sing rak bijak sana. Ngono itu lho maksudnya. Jadi gue aja sampai gawe keciwane uang ngaji aja suwe-suwe. Sing penting lho sing penting rak ngilmune dilakoni kathah lho ilmu sing kula paringke niki mau. Nggih ta mboten? Tak dongakno sehat kabeh. Tak dongakno panjang umur kabeh. Tak dongakno waras kabeh. Mbah kapan-kapan iso ketemu maneh Allahumma. Ya Rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhika wa li 'azimi sulthanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah inna nas'alukal afwa wal afiyah fid dini wad dunya wal akhirah. Inna nas'alukal huda wa tuqa wa ridha wal ghina. Sallimna min jami'i bala'i dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma barik lana fi majlisina wa barik lana fi dzurriyyatina wa barik lana fi hayatina wa barik lana fi hadhi qaryatina gerit ya Allah. Rabbana adkhilna mudkhala shidqi wa akhrijna mukhraja shidqi wa ij'alna min ladunka sultanan nasira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil bibarakatil fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal. Mugi-mugi napa ingkang kula aturaken wonten manfaat barokahipun wa bilih kathah khilaf anggen kula matur nyuwun agungipun pangapunten wal afwumingkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.